Alhamdulillah alladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Para alim, para kiai, bunyai, ini sepuh, haji sepuh, dan tansah kula hormati. Dumateng sedaya panitia ingkang kula hormati, pengurus yayasan Guru Bangsa, gerakan bantu sesama ingkang tansah kawula mulyakaken lan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ingkang kawula banggakan kanca-kanca jamiah sholawat niku tiyang napa tiyang nggih tak ilang iki asli ya. Buku apa mas jenenge mas? Al-Misbah. Al-Misbah. Al-Misbah maknane lampu. Muga-muga iso madani. Terus sing lanang iso metengi. Tak lupa ikan kalau banggakan ibu-ibu ingkang hadir ing dalu menika ingkang tansah dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kula panjenengan kaliyan Gusti Allah dipun takdiraken saged panggih silaturahim dalam rangka Isra Mi'raj senajan wulane wis bar iki sampun luput napa Sya'ban, tapi Isra Mi'raj niku ulang tahun sholat, sedangkan sholat itu belum dinten, jadi boten kasih. Alhamdulillah kalau panjenengan saged panggih, mugi-mugi estu-estu pepanggihan kula panjenengan menika angsal rahmat lan pitutur Allah Subhanahu wa taala. Amin. Barokahi dumateng kita sedaya wonten ing donya lan akhirat. Lan mugi-mugi anggene kita sedaya ngempal ing tempat menika dados tempat ingkang barokah. Amin. Sanggar menika dados sanggar ingkang manfaat ingkang barokah. Amin. Yayasan Guru Bangsa mugi-mugi tansah asaridhonipun Allah. Amin. Selalu kompak, saged manfaat datang sesami. Amin. Amin amin rabbal alamin. Lan mugi-mugi kita sedaya angsal barokah bulan Rajab, Sya'ban, terus dipun buktiaken bulan Ramadan. Sedaya keparingan umur panjang, sehat, selamat, terus budi husnul khotimah. Al-Fatihah. Saderenge kula ngaos kula badhe tangket terutama dhateng ibu-ibu iki terkait kula ngaos. Kula badhe tangket jenengan mriki tasik nembe napa katwang.
wau berarti mungkin kalau ngawasi berusaha tamu-tamu. Tasik nembe berarti kalau nggih buat usaha tamu-tamu. Nembe bagian. Tasik kiat ngaos nggih. Alhamdulillah. Yang kedua jenengan ibu sampun semar kula napa dherek. Lek dereng jenengan tersani kula kesani. Nggih. Nah, berarti lek kula tangkap kita sing nyambung niku berarti jek nek ngaji niki rasih. Para bapak ibu ingkang tansah dipunmulyakaken Allah, kula lan panjenengan ingkang sampun kelaku dipun anjuraken donga Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Mugi-mugi kula panjenengan iki diparingi berkah ing dalam bulan Rajab lan Sya'ban lan dipun mugiaken gantos dumugi bulan Ramadan. Amin. Monggo sareng-sareng donga. Iki ditabuhi kena Mas ya. Aset napa wong? Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadana waghfir lana dzunubana. Sing akhir ditambahi waghfir lana dzunubana. Saged nggih monggo sareng-sareng. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadana waghfir lana dzunubana. Allahumma Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Para bapak ibu ingkang dipun rahmati Allah, kula panjenengan mlebet surga niku dawuhe para ulama, bahkan Rasulullah sampun dawuhaken ora krana ngamal tapi mergo rahmati Allah. Sampai-sampai sahabat angkat dumateng Kanjeng Nabi, apa juga termasuk jenengan Kanjeng Nabi sing mlebu surga mergo rahmati Allah? Kanjeng Nabi, wala anni, juga termasuk aku.
Aku mlebu surga dawuh Kanjeng Nabi mergo rahmati Allah Subhanahu wa taala. Tiyang niku kok mlebu surga mergo aman, iki kacau. Kacone dos pundi? Rata-rata tiyang niku dawuh Kanjeng Nabi dipun paringi umatku iki rata-rata diparingi umur baina sittin wa sab'in, antara 60 dan 70. Bahkan rong enek 50 kadang-kadang wis out. Cara 70 cik urip kadang-kadang ya kena asam aurat. Senorno. Lek mergo ngamal sak sedep-sedep tiyang salat. Jenengan angen-angen mulai kakalip. Dhewe kakalip mulai salat kira-kira umur pira? Terus lek dihitung bolonge salat kaji itu pira? Ora ibu-ibu mesti bolong. Urung nemoni masa puber. Lah mboten. Ngertos masa puber. Pak Haji ini puber kedua loh. Puber ini ketika wong itu diomongnya ya. Insya Allah kalau panjenengan lek tau ngalami masa puber. Pengajian ini mau apa ya pengajian? Kira-kira sing neng angkren ini sih agak sing puber ya. Jadi lek diomongi ngono cek rotok ngono kae model ya wis paham. Nah, entah di sini. Tapi belum selawatan insya Allah aman. Di wong cah nom itu tergantung golongannya. Galangan karo kalah kali golongan. Insya Allah lagi belum selawatan, belum pengajian ini insya Allah aman. Cara nakal tidak benar. Cara nakal jika selawatan diarani bocah api. Soalnya nek wong wis nakal tenan iki wis moh isin. Tapi kok jek gelem budal raketan bale ya rada nakal. Itu bangga jenenge bocah api. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dugina kok kula panjenengan iki ibadah sing rada tenanan kira-kira pirang taun. Ya jadi kok enek wong nuntut mlebu surga kok mergo amal. Saiki wis digawe pol-polan wis. Selama 20 tahun wong niku wis salat wis. Nah, cilik lain ceklok salat. Sampai 20. Enten sing mriki rawuh umur 8 dosa. Boten enten sing sepuh iki. Oh, ngati-ngati berarti akeh sing mati tau. Sampai diteri nek desa kok sing tuwek kok jarang, berarti akeh sing mati kok. Kok sampai tuwek mati. Muga-muga umur panjang kabeh iki. Amin. Ya Allah. Bapak kula niku umure sak menika pun 8 dosa gangsal bapak kula. Mendone tasih itu. Bapak kula. Mungkin kalau kunci ini, masuk bapak kula kalau tinggali kunci ini kok gak gampang matinya kok ya, kok sehatnya kok, yo kabeh Gusti Allah nih umur, tapi sehatnya ya sehatnya. Nah, umur ini macam kunci nih, masuk kunci ini berumur panjang, itu silaturahim. Ada keterangan ada seseorang yang sebenarnya itu umurnya tinggal 3 hari. Mergo silaturahim, enek pengajian, cedok koncone ngeten iki, iso salaman, iso guyu. Wayahe telung dina ngarep iki mati. Mergo silaturahim, kan Gusti Allah ditambah umur 30 tahun. Amin apa mboten? Amin. Mungkin apa mboten nek Gusti Allah iki. Amin. Aja dipadakne wong-wong lho, Gusti Allah itu. Apa sih gak mungkin? Terus engko jamiah yasin neh malam Jumat ngumpul neh silaturahim.
ditambahnya umur 30 tahun. Terus mari ngoten nek jamnya mana ki pantekone. Silaturahim ditambah umur 30 tahun. Akhirnya wong mati wonge urip dhewe. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi makna wong silaturahim ditambah umur panjang itu bisa jadi memang secara umur ditambah. Itu wonten ulama yang mengatakan memang umurnya ditambah. Juga ada yang mengatakan umur ini panggang tapi dikei barokah. Kalau umur niki tergantung lek gawe. Ada yang mengistilahkan umur itu seperti es batu. Digawe gak digawe bakal meleleh. Digawe lah digawe bakal entek terus sampai tembus. Jadi sangat beruntunglah orang yang paham tentang umur kita, umur ini. Siapa yang bisa memanfaatkan umurnya dengan bermanfaat, itu orang-orang yang beruntung. Banyak orang yang punya umur tidak panjang, tapi amalnya, amal kebaikannya banyak. Sampai mati pun akan tetap berkenan. Jadi wong itu kok pol umur 80 terus mlebu surga mergo ngibadahi. Lek mergo ibadahi, lek mlebu surga berarti ya mek 80 tahun. Niku lek genep 80 tahun lho. Lek kena masa puber urung lakoni dosa puber barang niku wau. Diponteng di men plus akhirnya genepe mek pirang puluh tahun ya. Berarti mek kuwi tok mlebu surga. Penak nang bener, ning surga mek 80 tahun, baru ki neraka. Benar. Boten penak. Makanya ulama dawuhe Kanjeng Nabi dawuhe wong mlebu surga karo mati Gusti Allah. Sebegitu juga dengan orang kafir. Wong kafir. Lek mlebu neraka niki ora mergo adabe Gusti Allah. Berarti mlebu neraka cukup pada waktu kekafirannya saja. Tapi kenapa oleh Allah diadab sampai kholidina fiha abadan? Gak gelem iman. Iku mergo bendune Gusti Allah. Pun paham nggih? Nek mergo amane tok yo cukup ae kafir 80 tahun, 80 tahun tok bar iki surga. Tapi mergo dibentuk Gusti Allah malesa awas lawas. Lah, saiki bahasa ngeten. Kula panjenengan piye carane golek rahmat Gusti Allah? Karena salah sijine rahmat Gusti Allah sing paling inti niku kula panjenengan lek nglakoni kewajibane apa sing diperintahke Gusti Allah datang kula panjenengan. Karena Gusti Allah perintahnya kula datang panjenengan neng dunia ini tiada lain hanya untuk beribadah kepadanya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Enggak merungso tok jin niku ngibadah. Paham ya? Makanya kan Al-Quran itu jelas jelasnya. Lah ibadah yang paling inti niku sholat. Sholat lek ngarani dawuh Kanjeng Nabi niku adalah tiang agama. Sapa wonge jaga salate maka seperti nguatnya agama. Sapa sing gak nglakoni sholat kaya-kaya bubuhnya agama. Seperti ibu-ibu lek ngarani yang istri niku imadul bilang, lek sholat niku imadul bil. Waman aqomaha fakot aqomati, waman ahanaha fakot hadamati. Yang istri ngoten ya. Wong wedok niku disebut tiang negor. Tiangi negor. Ibu niku imadul bila apabila
Yang SD niku saya negara niku bakal sari. Yang SD saya insya Allah putrane solih-solihah kabeh. Amin. Kok ibuke gak solihah nakal, negara iso hancur. Ora nek nuklir wis hancur dhewe. Makanya jenengan termasuk apa pemegang kunci negara aman yang SD. Lek wong lanang, lek wong wedok niku kan yang agama, lek wong lanang niku yang jalan. Napa bedanya yang jalan kalian yang listrik? Lek yang listrik niku madangi, lek yang jalan niku Mbahnya kok gak serius. Nggih. Mergo napa? Rahmate Gusti Allah. Dadi ibadah niku salat sak mampune nggih, lek wis iman salat sak mampune. Muga-muga kadang-kadang kodok di ngapura Gusti Allah. Nggih, kadang-kadang subuh kodok, enten sing biasa subuh kodok. Wah. Nggih. Mboten napa-napa. Lek kadang-kadang pokoknya ora cek istiqomah kan tumakina. Niku pelanggaran. Lek kadang-kadang niku kodok jenenge wong nggih. Wong kula iki ya tau kodok. Wong iki kudu omong kudu dipadakne awake dhewe. Kula gak seneng terlalu daki-daki terus ra padha awakku isi dhewe ya. Harus awal waktu. Padahal sing ngomong ya ada-ada bodoh, wis lupa lah sendiri. Lek iso awal waktu, lek awal waktu ki Abdul waktu, sing Abdul sholat itu awal lah. Engko lek gak iso awal waktu ternyata waktu ki rahmat Gusti Allah, lek akhir iku maghfirah Gusti Allah. Asalkan masih pada waktu sholat, gak sampai keluar waktu sholat. Ini makanya wong medium suwe wong ekon itu ya nyatane adane ora padha. Enek sing awal saduan. Poneh kula ini teni. Yen kula mawon iki lho, jam 3 enek sing adan. Setengah 4 enek sing adan. Setengah 5 ya. Kayak jam 5 wis enek adan mas. Jam kuning. Kita jawab adane kira-kira iso mimiran kira-kira. Yo kuwi model wong iki. Tapi ora kaget mergo ilmune ngoten niku. Lek awal itu oleh Abdul, lek tengah niku oleh apa? Rahmat, lek akhir niku oleh maghfirah. Ora kaget. Makanya penting ngaji ngoten niku. Lek gak tau ngaji kaget. Oh, kula salah nyai ngajen. Jual salah sapa ora? Dan nanti berarti ya ini saat sampai awal waktu romek kuwi marai no no Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi penting ngaji dan paham ngono tibae asalkan enggak sampai keluar waktu. Ngoten mawon bae salat kodok ya disaur. Ternyata enggak mampu apa jenenge? Awal ya tengah-tengah, akhir kok ketinggalan ya dikodok terus jawab sepuro ya Allah bikin kula boten baleni. Insyaallah di ngapura. Gitu nggih. Semangat nyambut gawe turu ngopi salat neh. Bar salat turu ngopi neh. Mangan neh. Turu neh. Kelone apa? Mati wis wis bener dhewe wis bener ora kon ngaji iki ora dhewe iki terus golek klerune ora wis bener kula panjenengan sing penting wis iman Islam bar kuwi ihsan saking putih ping 3 nggih Diwai rabi muga dan oleh judu nggih akeh masih gelem kuwi lho. Allah masih nasib kan.
Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah